teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Nong. Nah teman-teman, ini biasa kita kalau dari simpang atau dari mana-mana mesti mampirin yang cendol gitu teman-teman. Tuh cendol legendaris, cendol apa namanya, gula aren ya. Soalnya semuanya suka niki, nggak ada susu, nggak apa bisa request nggak ada susu. Nah terus ini kita mau pulang teman-teman, kita mau mampir ke rumah Mbak ini dulu, terus boleh mau ya. Ya kangen dur. Mampir nih Mbak Iti dulu. Males lah. Buri. Buri lah nenek tuh lama itu tutup. Mantekin. Malah pas yang buri. Berenek uang. Ngadi ngulon. Enak wek. Ya wes tak tutup tirone. Saya kisah mana tak tinggali. Wes, aku balik nena. Mbak Iti nang ladang, teman-teman. Ini lah, Mbak. Iya, muni wae, Mbak Yuna muni wae. Yo, kita ke rumah Mbak Wae. Apa plus ini mak wae. Mbak itu. Well. Dan kula mbak. Lah, nah, sik teko kok teko. Kelik to niki. Kae lho digendong lho Mbak Yuna. Apa iya? Ya lihat Tony kemati nih. Sini, mawek mana? Dok, mawek di mawek. Celun kon balik ngono. Celun kon balik. Para nana nana. Teng buri enak nana. Buri wewe nak kandang. Iya, kalau ngajak pitik. Kan to pitik babon nyar ge selesai. Nanti kan mau ora marani to sampean. Lemine dilempit dilek kan oleh. Gimana sih? Parah ngiyop. Oh, ki pitik kang ngajak es gede-gede. Iya, pitik lek dipok yang ini ki apik. Ini untuk babon nanti Li lah apa? Ini manung lho. Ini lho, sosis. Itu sosis jajan kok, nanti mak wek, mak me. Oh, ngomong ke mambengi. Mbak mambengi balik tak, Li? Balik ramangar, Mbak Nung. Terakhir siapa? Terakhir Magun. Bapak neng di? Mbak Iti yang ladang tau mak? Oh tuku es kilo lah kak kong di? Oh ki kong panganan kong bukan kong oh ini sendak mumun di pak sengenak sendak ya turano sisih nih. Kok kilo tukungan mau Mbak Iti tak tukoknya bano wong renek kita tak tinggal nih Mas Wati ya kamu. Ya buka. Masak tukoknya dewe sing ngetan. Wih, kene. Buka. Sekong itu. Sekong anu apa? Nyetar ke apa? Seko bawono iki mau. Buka. Kok bukane mau. Rene lho le. Oke. Lah mau wetan kotor lho. Lah ngopo iki? Mangane kotor oncek wetan. Ya mbok iso. Lah mbok men. Panganan kuwi lho. Lah bapakmu mbok. Kok? Nganu tahu goreng iki lho senengmu. Heeh. Awas le bukan to, Mak. Wiswo sampean wiswo sik. Sik kon buka ngono. Ya lho, jangan buka. Tahu. Iya nggo lawas aku. Eh, salah mbok digan aku diteri Mbak Iti nganu. Mbak Yana, kamu mau yang ini.
sampai hati ya Vicky. Ya. Mbak Yuna kan. Iki sing renek SMA wae iki. Mbak Yuna, engko barengan karo Alwi wae, mau Mbak Yuna wis tak kei dhewe mau nengan tak tinggal kono. Ya. Sing ora nek ese. Sing ora nek ora nek ese. Padhe kan padhe. Padhe celun. Padhe. Celun wi SD ngono. Bisa kan lope-lope. Aku nang mobil. Kiwa sambung bel. Yo ra iki wae kok. Ayo. Apa? Nggo cakongan kok. Iki lho pam memang bengi manut. Aku. Papa-papa ingon itu. Tapi ora wong aku iki enggak ada panganan jek tok warek. Tak gorekne kebak wong entek rong gulung kae. Wong ngono. Maem aku anu. Maem warek. Mana? Teman-teman, angger saka simpang iki. Enggak tahu ketinggalan orang tuku cendol ya. Harus aren. Mesti harus gula aren. Mama senengane iki. Seneng aku liane iki, Mbak Nong ngepeki kamera. Oh ya, Mbak. Ngojok dulu. Sampun aja, Mbak. Kacang enggak enak. Kakak mesti kok toh? Mak ceklok mak nek mungko, Mak. Kamu cak toh? Dengan enak aja. Sing enak sih loh, Kak. Bapak mama ngandi, Dek. Wes, wes dikok kok. Aku berarti sampean. Kok sulap men tak syuting. Apa? Tua. Kuwi es kae, gunamu kae sing jero rene es. Iki. Ya, Toni mlendot kambenan le. Oh iya, waya mor sing rasa iki es ya. Toni ra kuat. Heeh, iki Toni. Untune kepodo aku lho nur budi. Ketakak. Kekemas sing gak dikae es ger telu tak kene mbak iki siji, kene loro. Kuwi kan tek, kuwi kan Kang Jaton. Kehituran. Ngalem. Wis suwet. Lali aku. Nek taun iki ya untune wis entek. Endi rujan? Rujan ladang kok. Yo urung kaki mangkat tekan loro iki kok. Cilok lumayan namanya. Mau tuku ning gerak loro. Kae tek kan. Oh, kuwi sing gak pedes Alwi. Cilok yo ngono.
aku kan mbok ning campur kandang apa kandang pitik-pitik agak akeh. Dibok. Dibok kuwi engko nek wis mulai kuwi lanang-lanang apa enek wedoke kuwi? Wedoke saiki. Oke sing lanang. Oke sing lanang malah meneri oke sing lanang. Lah babonmu kan juga. Babone lho. Babone iki. Endokne apa sing dibleh kan? Tak bleh no lho. Sing babone iki mbiyen iki babone. Ya lho, dilen ho. Buar iki api-api lho turunan iki. Oh, iki udu babon siji to? Babon papat. Lah pitik pitu netes bareng atau tinggal ning ayo. Ayo. Layana kan. Anake nganu. Dasare turunane pite mama iki sing neng kene iki api-api kok sing terke aku kok merek-merek ngono kok. Ndi? Urung digobale to? Jadi enggak? Jadi. Wis kong, wis kong. Ora usah dadi sayang-sayang wis ben Mbak Yuna iki ngejak dolanan. Nah teman-teman guys, udah menang nek nangis. Wis do dolanan neh iki wis pas beduk iki balik meneh. Oke teman-teman, terima kasih udah ngikutin channelnya Mbak Nung dan jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.